suwe saya suwe bareng jejer nyekel tangan banjur ngomong mas aku tresno kowe aditane wong seneng tunggal sak bale wiwitane jejer sampeyan saya suwe saya suwe bareng jejer nyekel tangan banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongko atiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kembang jumpung agawe atiku bingung gambange mawar tresnaku kadung buyar mula wong tresno ora kananggo sembrono ora becik tumrape para wanita kembangé rame iku mari pesane dene bang rame luweh becik tak Wiwitane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lungguh jejer sampeyan saya suwe saya suwe bareng jejer nyekel tangan banjur banjur ngomong mas aku tresno kowe wiwitane Wiwitane wong seneng tunggal sak bale wiwitane lungguh jejer sampeyan saya suwe saya suwe bareng jejer nyekel tangan banjur banjur ngomong mas aku tresno kembang kenapa atiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kembang cukup agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik tumrape para wanita kembangé rame iku paling pesane tinimbang rame luwih becik tak tinggale jeneng kula lali aja niki sule kula aku ora dikancani to Tak kancane ayo munggah kene. Engko ndak diprotes bapak-bapak mung ngertine gelungan wae. Wilujeng siang bapak-bapak kanthi dahar kanthi sekeca midhangetaken ugi mirsani Sangga Buana. wah jan tibake ning dhuwur malah isis lho Nah Mas iya.
Wis kene sik. Nggih, kula ingkang sowan Bapak, Ibu. Nyuwun pangapunten nggih, Bu. Aja dianggep sepele. Kula boten melu hambung ati tansah nggon deli. Aku bareng nyanyi neng kene kok Piye? enek sing usek wae to. Mas. Ora rusak. Lah, Bapak ki muni nyengkal ora bab piye-piye. oh lah piye? Suwe ra nganggo keris. Oh alah. Nyengkal gegering ngono lho. Oh keris to, Mas. Heeh, keris. Tak kira Jenenge iki blati. mudeng ora jenenge keris. Ora. Mlungker ora sungguh ngiris. Oh iya. Enek sing kaya kula ya. Ning enek sing enek neh siji. Apa? Enek bapake sing ya melu bawa. Sing di Iki bapake ongko. sing jan kiyaine jan. Engko saya Gatut Kaca. Yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketak-ketaken kewala nganti esok apa bakal bali yen bali bejo Tetep tak tunggu balimu. Langgame apa wong ayu? ali-ali Kang Mas Diaturke. Ika kagem pepeling temanten Ya. sanadyan ditinggal berlayar ning mesti bali ya Kang. Ngono. Ngagem ali-aliku pamrih kocanani marang aku senadyan boten melu besuke elingon lan Mane
manismu manis ali-ali minangka tandha katresnan marang sekar. Panjenengan yo ngono yo Mas. Malas yen panjenengan tindak ngendi wae ning ngono aku yo Mas. Tetep gowo foto. Jebule kono ya ana Yanto NC. Pundi? Lah kae nang kono lho ta. Ning Buri? Iya. Walah. Oh iya ning kono. Ya sapopo. Lah mau mung ketok ireng kok kadoan kok berantak cedaki lho ya. Tiba mripatmu sing blawur, Mas. Tenan aku ya blawur tenan dadi nyawang kono wis ra cetha. Kecakaken Kang Mas iki. Atur nuwun saged. Jenenge anu kaya siluet lah cahayane ning Buri kok. Siluet Dadi ya. ketok ireng kabeh. Gelap siluet. Ya, yuk. Ngagem ali-aliku ambane seloko emane amung tansah gawe iki ambane kencana isuke raharjo walange kandung yen nganti lelampahan kang kawuri tresno tulus nadyan engku
gubuk asmara biyen kae tak gandeng tresna tanpa bantal tanpa kuasa bota-boti ketaman asmara
nganggo parian. Nganggo parian. Istirahat. Istirahat. Nganggo ambekan. Nganggo ambekan. Kijing miring, miring. parian kabeh. Kabeh Mas diratani. Wahyu, Mas Joko, iya. Pak Sodakoh. Pak Harno. Aneh. Oh alah kok ya. Bae kudu Iki diukili sak entuke iki. Pak Sodakoh. Pak Harno. Kita terjun pertama mandap teng mriki langsung Pak Harno ngersake kijing miring. Kijing miring, Lah kijing iya. miring. Penglaris cara wong Lah dodol ki penglaris. Pembukaane. Pembukaan dadi penglaris ki pira-pira ditampa Oh, penglaris. Ki penglaris cara wong dodol lho, cara wong dodol. Lambaran ya Reng, cara-carane nggo lambaran ya Reng. Lah iya ning nek kita ya gur anu nyekel-nyekel tok kita iki. Cara gur nyoba nyekel ngenyang wae ora iki, ngenyang wae ora. Guyon Mbok Pak, sing guyon nggih. tenang, Oh Mbak. paham nek Pak Harno Lah paham kandhane nggih. kok ya Mas. Ah, Iki sing paham. parikan sapa dhisik? Eh? Sing parian sapa dhisik? Oh, ya aku sik ya entuk. Ah, iya. Nonanong tali kawat nggo nguntir wesi keluarga Pak Sapu acuke rejeki. Ayo Mas, kijing miring ayo Mas, kijing miring. Aja lali lho. Iki. Nah, Ayo. Pak Sapuat wis tak dongake. Wis didongake ya Mas. Pak Harno. Coba kaya ngapa nek parian kanggo Pak Harno, kagem Pak Harno. Pak Harno. Lah yo gage. Pak Harno. Ayo. Pak Harno. Piye? Aku. Iya. Lah Aku nek iki. to ya gareng Nggo sapa? Pak Harno. Oh, isa. Mas gareng adoh-adoh kok Karanganyar kok. Lho, isa. Iya, piye? Aku lho ya. Iya. Ngesar gapura ana ulane Bapak Harno oke rezekine. Allahumma amin. Allahumma amin. Aja lali lho. Allahumma Amin. amin. Allahumma amin. Ora apik piye to aku ki wis ndongake lho. Apian tenan kok Mas tenan. Dhuwur. Mas Joko? Kula. Nggih. Ya. Wah, jan pari. Aduh. Lah mak tiut ki apa? Oh, kowe ngentut ta, Nduk? Ora ya Mas. Mas Ayu kok ngentutan. Fitnah. Loro telu papat lima enem wargane sehat negarane ayem. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Kenali lho. Diselani sing putri. Parikane apik. Loro telu papat 56 ngono. Loro wedine ra entuk nggon. Loro telu papat 56 ngono. Lho enggak cara ya. Sapa meneh iki? Lah sing nang dhuwur ben Sing rata. dhuwur meneh. Wedok gentense lagi. Ya no, diletino. Deli. Kula. Ayo Li, Feli. Mangan roti entek limo, salat ngaji jaga agama. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Aja lali lho. Wah, sing nyembadani Pak Sapuat elok tenan. Elok tenan yo Mas. Ngantek digaweke kaya cagak pemean Eh, bareng. sembarangan. Iki garek Iki wujud cagak pemean yo. Karek nyanteli anduk ngono malah apik iki wis. Aja kaya ngono iki sing kuyang video syuting saka ngendi Mas? Sangka ngomah. Ya bener mereke ngomah. ngono lho maksudku ki. Mereke ora Iki- mesti. Iki ki apa ya wis zamane wis modern wis maju iki dadi video syutinge nganggo kaya ngene iki ngono kok. Mereke- cagak pemean piye? Mereke iso. Itu terinspirasi dari Sumur Kompan, Mbak. Kok iso Mas? Syuting kok iso terinspirasi Sumur Kompan ki. Sumur Kompan iki Piye lirik. jelen Sampean mang bayangke Sumur Kompan ka anggere kene Iya. digedot kan kono munggah. Oh ngono. Terus banyune metu. Lho, ka anggere masih ngedoke kan kene munggah. Nek kono dungake kono medun. Lah banyune ya kuwi no kok gawa kono. Wah ya terus padake sumur lho. Inspirasi. Inspirasi. maksudnya ki Iya. ngono. Ning dadi apik kok Mas. Iya. Nonano, sapa iki? Mas Wahyu. Sing download wis urung? Galut apa? Download Arian. Nonano. Oh, masa ya gur telung lari. Nandur ketan
neng pinggir kali manten sekalian tambah rezeki. Ayo mas, Ijing miring. Ayo mas, Ijing miring. ayame kuneng, ayame Oh! Adek mau bengi, wis montang manting, tanpa turu hatiku tansah risikan. Amarga eling bubar sumanting, mutiara dedenge sejer kuning. Aduh makene rumangsaku teko karo milang-miling, tak awe mung tansah ngece sing teko jebul sikute. Adek mau bengi, wis montang manting, tanpa turu atiku tansah risikan. Amarga eling bubar sumanting, mutiara dedenge sejer kuning. Aduh mangkene rumangsaku teko karo milang-miling, tak awe mung tansah ngecek sing teko jebul sikute. Bapak Harno Sampun dawuhipun kita. kijing miring sampun dipun aturaken mugi Dipun, Pak. nuju prana. Oh Kula ditimbali pripun? Bapak, timbali Bapak, timbali Pak Harno. Ardi timbul Nggih. nduk ardi suwuk. Mbok menawa arep diparingi donga utawa arep di Pripun Pak? Suwuk. Kula kan mriki. lungguh. Awas, hati-hati. Ya Allah, ya Allah. Jan, Mirip. serasi. Alah. Ya Allah. Ngapa lho Pak Harno ki wong gur guyon lho senengane kok. Ya, iya, Malah Pak. Pak Harno ki ngopo dadak Pokoke ngene iki. tanggunganmu lho aku ra wani. Niki lho aku. kula wau ki mung gojek lho Pak Harno gen tanggunganmu iki, aku- gen raket sing seduluran Lah, kok iya, dadak kok. ngeten kula mangke ndak didukani Pak Bu, Sapuat wis, lho. anu, wis Ngeten. aja kaya ngono kuwi. Ngapunten dengan tidak mengurangi rasa Iya. hormat, saya kembalikan Pak Harno. Mboten gelem oh ya wis nggih matur. Pak Harno ra kersa Enggak, ya nggih. terus ngono. Matur suwun. Jangan tak
Oke hanya lagi kadang pramulati pramusaji atur sugata samaripun katur panjenengan sadaya Bapak Ibu para tamu sumangga pun rahapi kanthi raos sing mertiku samaripun katur saking amugadi semoga. Saking ibu-ibu sinten? Ibu sinten? Oh, ibu-ibu ngersakaken kuburan meh amblek. Napa niku? Lah kijing miring. Nggih, mangke nggih ditenggo nggih ibu-ibu. Nggih, khususon waktu khusus. Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Heeh. Nggih. Terus aku mau dingenene, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok Bu. Wo le masak. Lah mirip tukang sayur. Le masak nganggo kompor sing nganggo bluetooth ngono misalnya. Kompor ini modern. Ndak apa-apa monggo diaturke. Pun ratus nggih. Siap. Ora bakal atiku ke. Siap, ada. Sembah nuwun menika katur para punden para sepuh ya. Sela Nada GMT Video Shooting. Aku
Pupuk kae nyimpen ati wiwit biyen tumeka saiki pupuk kae ketriko wayah wengi nanti gagak dino Wit, Pripun, Mas? kae lho sing arep ngemek duren kae mung khusus sliramu, Mas. Jenengan ngasine doyan apa ora? Ora nek aku ki nek babakan doyan ya doyan ya prekewo ya. Ora wong pengen mangan siji wae. Ora Saput. lah iya. Catetan sakroning ati. Jatan luntur ora ameraati. Aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara Selanada kagungane Mas Bambang Wijaya dari Klaban Mojokerto Kedawung Sregin para sowan wonten dalem Pak Wardi Bowarni ae. Yen liwat aku kelingan ku pokal biyen tak golek ing jagat kota tulisan warna abang kondo isih prawan ini pupuk kae iki wiwit biyen tumeka saiki pupuk kae ketriko wayah wengi nganti gagak rino Mas, piye kok do anteng-anteng? anteng wong piyayi kene beda karo piyayi kono. Lah iya. Mboten ngantuk to? Aku ki nggumun Mboten karo ngantuk. Wit. Eh, Aku piye? ki nggumun karo penitine RD. Lah mau ki turu ning kono lho. Pak Eko. Heeh. Halo. Bareng ngerti sinomane ning ngarep terus njrantal. Nyekel ecek-ecek coba. Biasane nukokke some lho. Oke. Lah iya. Lah kaya yo gemati Ora ya. kok nukokne pentol ki piye? Ya wis pentolmu anu kleru. Ya. Kleru, Mas. Kok terus kurang ajar. Cadetan sajroning Jatan luntur ya iyo ya iyo mergo leren matur nuwun ugi jeng wiwit
saking wukir swara kurang permono ning wasis anggrung-rum marang bendara Dyah-Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sasi luwe becik patenana timbang kepisahan merendah nang Sulistya kaeriwang kisah mudana marang Purnawarga garwalan peputra
Sliramu
mengke